والذي أرسل رسوله بالهدى ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أما بعد Saudara saya Bapak Ustaz Bapak Irwanto yang menghormati saudara saya pun Bapak Pimpinan Sabta Muhammadiyah Salam Rawen Mungkin saudara saya pun Bapak Ibu Sahabat Pengawasan akan Ilzam yang menentang kantor Rahmatul Allah saya pun semua dan mungkin kita tidak akan rasa ucapan syukur alhamdulillah awal dan kesempatan yang berikut kurang lebih satu pun dengan kata kita saya merasa secara tidak akan sekarang Allah berikut Allah berani Bapak Ibu jamaah Allah menghadiri operasi mencapai berlaku Nabi Jeratos jamaah yang mengambil orang perjalanan semoga kita awali kanti bersama pada catatan kita gerakan segala kalian tiga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Bapak Ibu, alhamdulillah kita Bapak untuk santoso kirawu. Satu sipun memang jatuh sekalipun Bapak Sugasto menikah sesarengan mas wonten ing Pranti Mantoro sehingga wonten ing jam menika alhamdulillah menika mubalipun wonten kalih menika samangke kajengipun isi sayen Bapak Ustaz untuk santoso. Pramila dimaksudkan Pak Eko Kodang kita antarkan dengan Bapak Ustaz Bapak Santoso semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi
wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Bapak, Ibu, alhamdulillah wonten ing mriku kula saged sowan. Kula niki jebule SMS niku pun jam 4, pun jam gangsal kula lebih bawah santri kan. SMS pun mohon maaf Pak Untung jadwal jenengan hingga tanggal 26 boten siap ahad menika lebih bawah santri kan. Ya Pak bener. Ya Pak bener. Niku bar subuh niku sing boten buka HP, buka Quran, langsung siap. Ibu, Bapak, kula ngaturaken selatan pembatal syahadat. Rukun Islam gangsal punika sedaya gadah pembatalipun. Napa rukun Islam gangsal punika? Syahadat, sholat, zakat, poso, kaji. Gangsal-gangsalipun menika wonten pembatalipun. Haji iso batal. Nggih, yen nalikanipun ihram menika melanggar larangan-larangan ihram. Terus umpamipun pas ihram kok hubungan suami istri, menika batal kajine. Batal kajine kudu mbayar dam-dame unta, ngoten to. Kudu neruske manasik hajine lan tahun yang akan datang kudu baleni kajine batal. Terus haji rukun Islam yang akan digasal menika wonten pembatalipun. Ana sing nyebabke batal. Poso jelas nggih. Ibu-ibu lagi tengah-tengah poso jam itu jam 09.00 saya ketekanan tamu nggih, datang bulan batal posone. Gitu nggih. Di lain waktu harus dikodok, dibayar posone. Sholat jelas wonten pembatalipun nggih. Sholat wonten pembatalipun. Tengah-tengah sholat ngentut. Batal ta nggih Bu nggih? Niku pembatal. Niku kula sedaya pirsa, wong kajine batal. Ijek Islam mboten? Tes Islam mboten? Islam. Ibu-ibu pas poso jam 09.00 jam 10 datang bulan posone batal. Ijek Islam mboten? Tas Islam. Bapak Ibu sholat, ya tengah-tengah sholat mentut, sholatnya batal mboten? Tas Islam mboten? Tas Islam. Nek sahadate batal ateges wis ora Islam. Iki bedane. Iki bedane. Nek kaji, poso, sholat, batal, ijek Islam. Nggih, tasih Islam. Nek sahadate batal, ateges Islame ya batal alias murtad. Iki bahayane, Pak. KPK bahayane pun napa? Nek liyan-liyane batal niku krasa niku Bu. Krasa rumangsa. Gitu nggih. Ibu-ibu lagi poso kok datang bulan. Krasa to nggih? Rumangsa to nek posone batal? Krasa, sadar. Sok ge baleni posone, gitu nggih. Bapak pas tengah-tengah sholat ngentut. Krasa mboten? Rumangsa mboten, sadar mboten yen sholat panjenengan batal. Krasa, rumangsa. Yen ge wudu melih baleni le sholat. Nek sahadate batal niku akeh sing ora krasa. Akeh sing ora sadar. Kang moko nek sahadate batal menika nuwun sewu wis murtad, wis metu saka Islam. Lah niki. Lho, nek sadar ngoten gek tobat. Ngeten. Nek sadar gek
tobat, tobat terus pramila kita asring dipenajak memperbarui syahadat, nganyar ke syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul, nganyar ke syahadat. Kenapa awake dhewe dijak nganyar ke syahadat? Awake mbok menawa ana lho pas ora krasa awake dhewe iki wis murtad naudzubillah dari batal syahadate. Nah niki kaya iki. Ijing menika kula ngaturaken pembatal syahadat. Jadi pun wonten sedasa ning ijing menika lebih gansal. So, 5 berikutnya wonten ing kesempatan ingkang badhe dateng. Dan ingkang nomor setunggal wong kuwi syahadate batal yen musyrik, yen syirik nyekutoke Gusti Allah. Ya sok ngaji, nah pagi ya melu ngaji, ya ijik sholat. Nek malam Jumat kliwon, ijik ngobong menyan nang ngisor wit ringin. Akad pagi ini melu ngaji, ya ijik jamaah sholat nang masjid. Nek anggere malam Jumat kliwon pas Selasa kliwon, ijik ngobong menyan nang ngisor wit ringin mergo duweni keyakinan iki sing tunggu wit ringin iki iso mendatangkan manfaat, iso mendatangkan madharat kula. Nuwun sewu Pak, niku naminipun ora krasa tiyang kami katut menika ateges syahadate wis batal. Paham Bu? Nek syahadate wis batal ateges wis murtad. Astagfirullahaladzim. Mergo syahadat asyhadu alla ilaha illallah keimanan kita, pengakaran kita, ikrar kita, boten wonten sesembahan ingkang hak dipun sembah kecuali Gusti Allah. Wis berikrar boten wonten sesembahan ingkang hak dipun sembah kecuali Gusti Allah. Lah kok ijik nyembah saliyane Gusti yo Islam, yo ijik sok ngaji, yo nek akad pagi yo melu ngaji, yo sok jamaah sholat, malah wis kaji, malah wis umroh, ngoten to nggih. Ngoten niku nek yo ijik sok melu nun sewu sedekah laut, mergo paring dahar karo Kanjeng Ratu Kidul kok ora nek ora caos dahar karo Kanjeng Ratu Kidul, kok Kanjeng Ratu Kidul ngamuk iso jadi bencana. Enten boten sing ngoten niku kira-kira. Enten boten wong Islam sing tumindak ngoten niku. Ora sadar KTP niji Islam iso goji sok nang masjid ning niku nuwun sewu. Syahadate wis batal. Ateges yang musyrik menika syahadate wis batal murtad. Nah, niki bahayanipun tiyang musyrik. Inna wa la yaghfiru an yusraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sak temene Allah ora paring pangapura dosa syirik, nanging Gusti Allah ngapura dosa sak liyane syirik. Kanggone Allah, kanggone Gusti Allah, kanggone sapa sing dikersake diri Gusti Allah. Napa ning manane kabeh dosa kuwi Allah bisa memberikan ampunan. Gusti Allah saged paring pangapura. Ning nek dosa syirik tidak ada ampun bagimu. Kayak Inna la yaghfiru ayyushraka bihi. Allah ora ngapura dosa syirik. Gambarane pun ngaten, Pak. Wong mati nggawa dosa, nek sadurunge mati tobat semua dosa bisa diampuni ngene sadurunge. Niki masalah wong mati nggawa dosa. Dosa-dosa sing digawa mati menika bisa diampuni oleh Allah kecuali syirik. Contoh, wong mati nggawa dosa akeh dosane. Terus pundi Pak wong mati kok iso diampura dosane wis ora iso istighfar, ora iso salat. Siji, dalane mungkin krana dungane wong liya, terutama dungane keluarga, lebih utama dungane putra-putra sing saleh.
waladun sholihun yakwa. Wong tuane ki mati nggo dosa, anak-anake saleh salihan. Saben bar salat 5 waktu ndongake Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niki saka dongane putra-putrane sing saleh-salehan punika niki iso ngapura dosa-dosane wong tuane sing lemati gawa dosa. Paham? Kejaba dosa syirik. Anake soleh-solehan dongake terus sambil bar salat dongake nyungkir pangapura marang wong tuane. Nek dosane dosa syirik ora iso diapura. Paham iki? Nek dosa saliyane syirik menika kanthi dongane anak iso diapura. Nek dosa syirik ora iso. Saben Jumat khotib menika salah satu rukun khotbahipun mesti ndongake Allahumma firlil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Gusti Allah mugi paduka paring pangapunten sedherek-sedherek kula muslim muslimat mukmin mukminat sae ingkang tasih sugeng menapa dene kang sampun sedo. Lho niki pilih ora kitang sithik saking donga-donga kula panjenengan menika kecipratan nyiprat marang wong-wong sing mati nggawa dosa menika iso nyebabke dosa-dosane diapura dening Gusti Allah. Kejaba dosa syirik. Niki bae. Iki sepeda, iki KPK le. Dos pundi Pak carane wong mati nggawa dosa kok dosane iso diapura ingkang KPK le dikonversi kalian kesaenanipun. Konversi menika ditebus karo kebencian-kebenciane. Kuwi bisa lho mati, kuwi nalikan urip kuwi yo jahat. Nek yo duwe kebencian. Duwe maksiat. Kok tukang main sih. Wah, nek rumone ora. Eta nggih kata nggih. Wah, mana rumone wah nek sok maksiat kan. Nek wah nek karo tonggo seneng tetulung marang cahya ati niki dosa-dosa niki, dosa-dosa niki iso ditambal kanthi kebencian-kebenciane nalikane urip dikonversi. Bang. Kejaba dosa syirik. Kejaba dosa syirik. Wonten salah setunggaling pemuda muslim sing yatim piatu wiwit cilik menika dibawa pengasuhan pastor Romo pastor. Lah kesaksian si pemuda muslim menika tertulis wonten buku harianipun. Ayat napa piyambakipun wiwit cilik nyekseni Romo pastor menika akhlake apik, kasih sayang, tansah tetulung, ora tau nesu, ora tau nglarani atine wong. Saya lagi nang pastor tansah tetulung. Ini pastor. Lah saiki pemuda muslim niku nulis apakah tega Allah memasukkan roh pastor yang baik hati itu ke dalam neraka. Nek nganggo rasane menungso kaya gitu. Cara manusiawi pastor niku apik. Ora tau nglarani atine wong, anane tansah tetulung, menolong orang lain. Lho, apa tega Gusti Allah nglebokke neraka Romo pastor sing baik hati iki lho. Mergo napa? Romo pastor menika duwe dosa sing paling gedhe napa? Musyrik. Laqad kafara alladziina qalu innallaha Isa ibnu Maryam. Salah satu kemusyrikan itu benar menika menjadikan Yesus Isa sebagai musyrik. Lalu kebencian Romo pastor menika tidak bisa untuk nambal dosa kemusyrikane. Paham? Itu kali. Jadi dosa bisa diampuni oleh Allah. Wong mati nggo dosa bisa diampura dosane kanthi ditambal kanggo kebencian-kebenciane selama hidup kecuali dosa syirik malih. Iki kaping 3. Wong mati nggawa dosa iso diampura dosane krana menapa? Krana
musibah-musibah utawi penderitaan nalikane urip nang alam dunya. Sehingga wonten dipun gambaraken hadis orang yang mati kebakaran itu kan musibah. Orang yang mati tenggelam, wong mati kobong, wong mati tenggelam niku diapura dosa-dosane. Ateges nek diapura dosa-dosane arsa iki dosane. Berarti surga to nggih. Meskipun dia nalika hidup nggih gak ada dosa. Nek krana matine musibah tenggelam atau musibah kebakaran, ini musibah-musibah penderitaannya di dunia ini saged jalari dosa-dosane diapura. Kecuali dosa syirik. Nalikane wonten pesawat musibah pesawat napa Air Asia jatuh ke laut semuanya mati gitu nggih. Niku nuwun sewu. Niku nek penumpangnya kabeh muslim niku insyaallah surga swarga kabeh. Tapi napa? Itu semuanya diampuni dosane. Nek penumpangnya kabeh muslim. Lah nek penumpangnya kabeh kanca-kancane aku. Cina kafir. Lah niku lho nek tiang-tiang kafir, tiang-tiang musyrik, musibah itu ki pripun? Ya kuwi jenenge cilaka donya, cilaka akhirat. Donyane musibah, akhirate ora diapura dosane neraka. Oh niki nomor setunggal nggih. Dados kelebu golongane wong sing syahadate batal kalau dia syirik nyebutake Gusti Allah. Kita ya Islam ning ijik percaya karo Kanjeng Ratu Kidul, ijik saka bengenyan nang ngisor ringin nun sewu. Nun sewu mbok pilih. Waduh, kula ya kuntak nate ngoten nggih Pak, ngoten kula pun murtad iki. Kula nggih do tobat perbarui syahadatipun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Insyaallah diapura dosane awake dhewe. Kenapa? Oh ya bisa diterima Pak ngoten niku ya sik sadar iki pentingnya pengajian. Kek sadar, kek tobat perbarui syahadat. Ingkang kaping kalih niki mesani kalian musyrik ya menika menapa? Kelebu batalke syahadat tiyang ingkang membuat perantara, membuat wasilah untuk dekat kepada Allah. Nun sewu. Yo Islam, yo kaji, maupun kaji, umrah bolak-balik. Dan nek mawon Jawa Kliwon paling sregep teng kuburan Sodom. Pirsa kuburan Sodom iki. Iku makame Ki Ageng Giring. Iki sing ngurunke raja, Pak. Iku nek dielinge, Pak. Pak, jenengan iku pun kaji wong Islam. Yen nyuwun kok karo kuburan, dhek mesti nesu. Aku ki ngerti, aku ki nyuwun marang Gusti Allah ora marang kuburan. Sampai dikatakan saya berdoa meminta kepada Allah wis kaji kok ning kanthi lantaran sing semare. Lah niki kanthi lantaran sing semare dongaku bakal dikabulke dening Gusti Allah. Niku klebu syirik, murtad. Wah niki apa ki kata dari satu niku. Allah ki nek donga kula piye sing donga menika dhuwate Gusti Allah langsung. Ora perlu calo, ora perlu makelare kuburan. Nun sewu. Ziarah makam Wali Songo kenging mboten, Bu. Kenging mboten, Bu. Syirik mboten, Bu. Mboten. Boleh, perlu niki sok. PCM ngawen nganake kegiatan ziarah Wali Songo dadi. Ini
boleh. Paling boten untuk beriktibar, mengambil pelajaran iki lho sejarahnya dakwah Islam nang tanah Jawa gini-gini. Ini lho jasa para wali dulu menyebarkan Islam tanah Jawa, mengambil iktibar. Lho, nek sing kula kuwatirke mungkin nek pun tekan ngarep kuburane makame Sunan Bonang napa Sunan Kalijaga iku terus duwe penganggep kanthi lantaran makam iki, kanthi lantaran roe arwahe nggih, kanthi lantaran roe Sunan Bonang iki dongaku bakal caket marang Gusti Allah. Niki lho sing syirik. Paham, Pak? Itu. Kuburan wali songo niku ora tau sepi niku nek sekedar ziarah enggak apa-apa, boleh tidak dilarang. Rasulullah niku memperbolehkan atau ziarah kubur nek duweni penganggep kanthi lantaran sing semare iki dongamu makbul murtad. Kang kok iki ya nun sewu nek jenenge ngaji akidah niku pancen kudu ireng putih. Ora kena abu-abu. Iki nek pengajian akidah, ngaji akidah niku pancen kudu ireng putih. Pancen yo rada perih ngoten lho. Sing tersiku yo rada perih yo ora apa-apa. Sing penting nek sadar ke tobat, ke memperbarui sadar. Maka sejarahnya makame Gus Dur niku nganti sprene ora tau sepi gitu lho. Ngantos pas Said Agil Sirat niku Gus Dur kuwi nang alam kubur saiki durung ditekoni malaikat. Kubur nganti saiki durung ditekoni malaikat mergo hadise menika nek sing do layak kuwi do ninggalke kuburan, pitung jangkah ninggalke kuburan iki lagi ditangeke tekoni dari malaikat marro buka kata ta nggih hadise niku. Lah kuburane Gus Dur menika kuwi wis dikubur nganti saiki durung tau sepi. Dadi malaikate durung wani nakoni. Astagfirullah, muga-muga iki berguyon teman-teman. Nggih. Wasilah bertawasul. Lho napa mboten kene Pak kok Gusti Allah ndawaken kok Wabbagu ilahi wasilah lan golek ana wasilah kanggo caket marang Gusti Allah itu carilah wasilah bedawi surah Al-Maidah 36 mencari wasilah itu diperintahkan ning wasilah sing kaya apa yang diperbolehkan wasilah perantara terutama wasilah sing iso mendekatkan diri kita kepada Allah ya amalan kita sendiri. Salat buka itu wasilah, kita puasa sunnah itu wasilah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Lah kene mboten Pak wasilah dumateng tiyang alim, dumateng ulama. Kene kalau orang alim itu masih hidup, Mbah Kiai kula nyuwun dipun dongaaken boleh. Masih hidup dan kita bisa berhadapan yo didongake perkara napa awake dhewe aku dhewe kurang pede nek ndonga dhewe. Kula nyuwun disengkuyung dongane Mbah Kiai orang yang dekat kepada Allah boleh kalau masih hidup. Tapi kalau Mbah Kiai kepon sedo enggak bisa. Paham Ibu? Nomor 3, wah ini nomor 3 ya rada keras nih. Termasuk batal sahadate wong sing ora ngafirke wong sing kafir, wong sing musyrik atau meragukan kekafiran mereka atau membenarkan pendapat mereka, membenarkan pendapat mereka. Ini tidak mengkafirkan orang yang benar-benar kafir yang Allah sendiri mengkafirkan. Loh saat ini nuwun sewu Pak Bu. Kok dikira ora